gawe di sini. Dia langsung ninggal lo, bukan dia ya. Ngeterahan petai iko. Iya. Pen ini gak bacum. Bacum lo semangat. Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi buat semuanya. Masih bersama saya teman-teman, dan ini ada Pak Dul. Masih selalu dalam keadaan sehat buat teman-temanku semuanya, dimanapun berada, sehat-sehat ya. Kali ini panen teman-teman, panen pete. Ini petenya sudah koret-koret ini. Katanya Pak Dul kemarin koret-koret, tapi jay guys, dikoreti karena udah hitam-hitam dan tua banget ya. Wis, situ teman-teman ya. Ayo kita ikuti panen bareng-bareng. Yang hitam-hitam gini teman-teman. Habiskan. Agak sih cuma agak sih cemam-cemam sampean. Ini namanya jeruk oren. Jeruk oren. Ini namanya black oren, jeruk hitam. Ini lebih enak lagi. Black orange. Nih, sunkist oren. Sunkist oren. Sunkist hitam. Nih. Nanti ya mau panen ini guys, sik lama koyoknya, soalnya sik masih atos. Kalau atos itu lama, kalau sudah empuk baru matang. Ini aku nggak tahu ya, ini jeruk apa ya guys, ini kurang tahu jeruk apa. Jum ngewangi guys, bajumku ngewangi beno dikei, makanya ngewangi. Nek gak ngewangi yo gak dikei yo, Mbak. Marina dikei terus. Nek gak ngewangi gak dikei. Gak ngewangi yo gak dikei. Gak lah, masuk ke rambutan gak ngewangi yo dikei. Mbak, sini iki. Kelendi sih. Jare ilang aku ngono celok-celok kan jane. Anu ya. Sopo? Ana sol. Sol sopo? Mugi awake iku ya. Oh, ngongkon anu ngejak Pak Dul. Iya. Garapan apa, Pak? Kayu iku. Kayu. Pak Dul nganu apa? Pak Dul riyoyo iki. Oke, sampai temang. Melep jarang kan ini. Hah? Melep jarang ngomong kecewean. Ya rezeki ora, Pak. Kena dinggur baran. Adung kaya hari arep lebaran. Ono tapi iki diurus kok tetep. Hah? Diurus lagi. Paran yang diurus, Pak. Minta polsek. Sopo? Hari. Lakine Nur, Mbak Nur. Tang mana kelapa bagi untuk Wan Rika, Pak? Apa? Main. Aduh, kecekel. Iya, cek telon. Wis diwar. Kamu melayu. Sopo ngongkon main yo duwe. Kae sepi dhewe dicobot. Oke, aku nang dikuru. Selamat hari, ditelepon sing ana sing marok nang kene tepak. Kan kambung-kambung ya wong-wong iki. Mbakane duwe kanggo main kono. Jarane nang ngene mah. Ini ada Pak Poso hari. Maksudnya, foto sing kudu anu
Iya, kadung pas bebu anu. Lagi nih, Mak. Pas bebu anu. Maton sih. Oleh iso cok kabeh, Pak. Maton. Dia kan ricik ya maning kadung wong main. Iya, kadung maden ricik. Oh, ya ceblok kono, Pak. Blok kono kabeh. Anyangan. Kaya iku anyangan eta. Bajung pateng, guys. Ngono anak iki kambur netes iku ya. Kambur netes iki. Ya waran ora iki pitike ngono, Pak. Ora oleh kowe. Ya mungkin ada di kebun. Saya mulai pagi sampai sekarang dari pagi sore udah ada enggak ketemu. Ada di kebun, Pak. Di kebun saya ya tetap. Terusan isun teko megi awe ngarit. Ono ya. Ono ning terus kelendi wong. Gak percaya sampean. Mana dikocok ngerambian, tututi langsung sih ngono nyang. Hore. Nek, Pak Saman karo Mbak Jum di Joko. Jemput suaranya ibu. Iya, tapi Saman ku jemput dinteni, Pak, me Mbak Jum mesti naik ocol. Kokon ngantena anu kediangan gunakan baju liliangan. Ayo, Mbak, ning kono, Mbak. Pindah, guys. Kita pindah ke peti yang satunya. Ila mugi awake iki. Iya. Pek, wis, wis. Mugi awake tok padha plebiaran iso niki Kang Anggur. Anggur tapi kan peces teko dhewek. Mbak peces teko dhewek kok, Mbak. Tekan ndi, Mbak, terbang. Terbang teko dhuwur. Jangan kali ngirimi ditakan ngono. Bu. Sopo? Pak, ini Mbak Jum nemu duren. Pindah, guys, kita pindah ke sini. Pindah ke pohon pete yang satunya. Tuh. Weh, iki tuwek-tuwek apa? Sing siji, loro, telu. Ndi aretku mau, Mbak? Ndi, Mbak? Tak. Iki kelengkeng iki gak wowo akeh godhonge ketang. Arit. Wong kali puro sore takon ya. Takon sapa? Takon karo rek kula niku. Piro iku? Suara jawe ren 150. Mumbi jawe. Tawongan iku ngapun. Lewe ini kan, kesampean. Kan dinggu ngetok kayu itu ya. Kayu gede-gede simparan-paran. Iya. Woy, telur, tenang. Telur ceng tak tugel naik, Pak. Oh, ini kok buding, Bu. Arit. Arit. Mau satu kaki ke jol, gebluk. Hah? Kaki yang ikai kok gebluk. Gopal. Arit, kok. Gopal. Ngene jangin ngintep wirang dianane durung teko. Setata kok ono dia hengono. Ocol wis beli kok.
enom iki. Enom mesti dijodol. Tapi anu nek sing bosok-bosok. Tulen nggo. Kurang mentes nemen iki berarti ya, Pak. Iya, Pak. Iya, Bu. Kurang mentes, Bu. Kurang mentes. Iya, kurang mentes. Oh. Berarti iki di iya tuh tepungnya serap gitu kan nih. Dan kalian tuh memang sudah. Pakan nyamit tamit, ibu yang nyamzir yang mepaksin, yang terang di siang. Oh iya. Sing sampai sing teraweh, gitu nih. Dia langsung ninggal loh. Bukan dia ya. Ngeterahan petai kok. Iya. Ten ini Mbak Jum. Mbak Jum mau semangat. Iya, kurang mentes temen. Nanti. Tapi anak sing bosok, Mbak. Hah? Anak sing bosok. Ibu tukun sapari tuh, Bu. Kita aku tukun ning kono. Kertosari kono pandai. Ambil cipu ibu todrep. Iki tak selek tak anu ya. Tak gawe ning sandi. Eno anu, eno kuat. Dan gak tugelan. Lagi. Buruk apa lagi? Ketemu budine bapakku. Turu ya mene, Mbak. Engko niku ya mene iku sik turu jam 10 buru tangi. Kok iso ya jam 10 buru tangi. Dene kok wis turu wis tangi. Apa kono? Yo kono. Iki jenenge kebun berkah. Selalu berbuah. Ini iki pocok masuk gelem ya. Hah? Gelem. Apa? Ya mlebu iki kunci. Dapat jadi cukup pas ya. Matulo.
Anu kok merucuk-merucuk. Ini Pak sing dicukur. Ini kelengkeng enak iki, ya. Ya durung, Mbah. Ya iki masih 6. Sik 6 iki. Ana ni posisi wo sampe koyo paran. Ya sing wo jare woe dicolongi wong. Masyaallah. Iku ngarep kok loro-loro wetu tekku, Mbah. Kok ndeleng nang anu ya, delengen teng andape tinggal ono, Bu. Nguwon opo Mbah teng pecake. Iku langsung iku ngarani wong. Ngarani wong, mamak wong-wong. Wong kan diarani. Apa nih? Anu, anu buru wong, Mbak. Koro, Pak. Iki kopi, guys. Kopi ini harus di tebangin ini. Tapi iki meh wong ya, Pak. Pak, iki njajali di gua ae, Pak, kopi iki, Pak. Ah, barang iku lu nganuni ngonoan. Gua ana wis, Pak. Pateni. Nah. Barang iki lho, anu klengkenge gak oleh matahari. Nah, iku robone. Wis kok iki kok ngene. Wis lah. Oh, yo te kelet. Kok malah ana ula. Nah, mantap. Mati ya duit iki. Nen wis. Yo ambek Pak Dul diungkali ae yo landhep. Jajali lek aku gak tau iki. Eh, iki kok arep ngeduro 70 gitu-gitu. Tak kono wae. Cilik. Yo marene gak bati, Mbah. Ayo, Mbah. Cokotinya. Hah? Kok kepengin kok diarep landhep, Pak, nyek beli arak kok seret-seret. Oh, Pak Dul iku marek nganggo disah. Riko sing disah. Ngombang maning, Mas. Endi, Pak? Oh iya iki. Wis mau pos. Iki kembang ya. Pak, kok rambutane gak cintekno, Pak? Jare Mbak Il wingi kon ngunduh sampe. Rambutane telu-telu ati ya, telu-telu. Pak, petine tonggo iku dulu ana. Mentiung mrene sak pirang-pirang. Piye iku terus? Gak wani sing ngundho paling. Sing ngundho gak wani pola mlabure nek kabeh iku ya winginane. Kok metu. Aduh, iki galak ketinggal go administrasi. Dirawatai. Peti-peti guys. Peti-peti. Peti guys. Ayo Mbak, golek Mbak mau aku nemu. Woi. Mbak teko. Teko wis, Pak, ben wis jarno kok tak anu. Mbak Irinia. Eh, Irinia, tak kei pete. Petene Pak Dul, bagiane Pak Dul. Iya kon Rene. Rene iku paling. Hai. Aku wae parane. Iya, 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 kelendi lapor. Dene iku wae. Main dalang anu nang polisi yo. Wong jelas milio sih iso ngerti. Yo, stres. Ben milio gak ngerti aku. Yo, nyenyak kan main ya. Wes milio. Wes bu. Wes. Lamun. Ya. Petenin. Tek wes terakhir. Petenya sudah habis terakhir ini. Terakhir.
nanti masih lama ya, habis hari raya. Habis hari raya. Nunggu panen nanti habis hari raya, guys. Rambutane mage, Bu. Ijek siji loro. Undunes. Aku wis ditegori. Jare ini kanca negori ben enom kabeh. Sampe sinten jare ini kancaku? Tamblok. Ya Allah, nyerotik ini. Ini anak-anak tampuk. Di atas. Anu Mbak Il ono iki kae Mbak Il kae. Memang iki gak, memang iki gak iso gede. Mboten kadung empuk nah iku. Empuk kadung empuk wis telur edam. Meneh. Jangan kelor. Kae. Ambil iki penyar. Jangan kelor. Aku tidak air ranti nyambel. Wes sing ngono maning. Wes. Jaluk paran maning. Ya, jaluk paran paran. Insya Allah. Insya Allah. A few moments later. Monggo teman-teman sahur. Ini sahurku pakai ini. Sama ikan. Monggo-monggo sahur. Dan saya tadi sudah makan pisang. Monggo sahur. Ini petenya hasil panen. Bismillahirrahmanirrahim. Sahur yang lagi menjalankan sahur ya. Sahurnya sedih aja guys. Soalnya ini jam 3. Sing penting sahur. Wis ini ayo. Panen pete ini wis sudah mau habis. Terima kasih ya yang sudah nonton. Monggo yang lagi sahur menunaikan ibadah puasa sahur sama peti sambil peti sama teri ikan teri. Wis tak akhiri videonya ya teman-teman ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu di video selanjutnya dan salam sehat buat semuanya dimanapun berada.